Averio. Wah, basih mantul cak. Wah, raro sing tukang ngebas asli tukang ngecek delik. Ora paham we. Terima kasih untuk teman-teman dan kita tampilkan artis berikutnya. Sebelum Mas Benjo, Pak Benjo, kita tampilkan dulu artis-artis lokal sini aja. Kenapa kalau enggak dia belum? So, Hengki dan Pak Kudat langsung dilangsungkan jadi satu aja. Yuk, spot masih bersama Cak Hengki dan Cak Kudat bareng-bareng hadirnya. Wapar Ciro. Bang. iki lakon lho padat bahasa lali. Tapi ya ora apa-apa. Abah iki nek maksude. Apa padat? Abah. Nyapo yo. Selalu obah. So, akan barokah asal halal. Amin. Loh. B. Tenanane. B. Lah iya. Yo iki komplit. Akan, akan barokah. Aku akan. B barokah. A asal. Asal. Halal. Oh, akan nyambut gawe iki. Sampeyan wis enggak usah kok perkara cerita ngene iki nesu kuwi. Alah kuwi. Iki cerita iki hanya fiktif belaka. Lah, tidak ada kesamaan ya, tempat dan kejadian. Tidak ada unsur untuk menyudutkan. Tidak ada karena kita manut caca. Manut. Aku wis ngangget iki mesti kok lakone. Kang kemarin itu 2 minggu kali 3. Ki request sapa to iki? Daro. Mesti Mbak Denok iki. Ora ro. Ora ro. Gak enak. Sing request iki gak enak. Aku krungu bocoran iki request-e Deni karo Mbak Dwi jare. Ora ro. Kemarin iku lakone Mas Hengki. Ya. Udah 2-3 minggu berturut-turut ya. Saiki ganti sampean. Masih ada 2 minggu. Siapa? 3 episode. Ya. Piyo. Lanjut iki terus lanjut. Lanjut. Mojok-mojok bareng. Iki sik cerita sing lawas. Sing nyar-nyar iki aja ngono. Apa rumah saku? Ha, matur nuwun Mas Hengki. Siap. Pak Pokuntet hadir ada acara. Hadir. Kita di sini kan anu. Hale dhewe iki termasuk dagelan harian iki. Iya, awakmu kan harian opo? Minggunan. Sebab apa dhewe ngibur masyarakat yang ada di bener luar Jawa atau luar pulau atau luar negeri. Soalnya kan sekarang musimnya tagar nonton dari rumah. Nah, enggak bisa langsung bertatap muka, jadi nontone saka omah. So nganti aku nganggo seragam koyo ngene iki nek request. Request apa, Mas? Onik. Terima kasih Mbak Onik. Makasih Mbak Onik. Seragamnya ini baru dipakai. Kalau teman-teman yang ada di luar, kita sekarang sudah tutup menerima seragam beras sekarang beras ya jadi teman-teman yang ada di luar kalau kami sudah tidak menerima bantuan seragam sekarang berupa uang tunai bisa ditransfer saja bener orang ora menghibur masyarakat yang ada di kamera khususnya. Okay. Coba Mas Hengki satu persatu pidato sidik-sidik matur nuwun ngomong nih matur nuwun Mas Hengki. Oke. Kok Mas Hengki sih Pak Kundat sih? Saya dulu. Iya oke. Okay, sing nom. Matur nuwun toh. Terima kasih. Wes oke, terima kasih. Aku nggak ya. Dungak nih, yuk ngomong nih, uang kudu nih tetap wajib, siji, tetap eling karo keluarga, ngono. Aru ngomongi keluarga ibu ben iso sakinah mawaddah lan warahmah. Diomongi ben ado kepenak gitu. Sesuai dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam. Selamat berjumpa kembali dengan acara Waper Wayang Percil yang tak asing lagi dalangnya Cak Percil sendiri juga ditemani kru-kru segenap guyon maton untuk para fan-fan, untuk para pemirsa yang ada di rumah. Kamera ini saya kayak Pak Dan. Ini. Yang ada di rumah juga pemirsa yang melihat. Padat. Iya ya. Matur nuwun. Urung. Kowe iki matur nuwun ngomong-ngomong ngono lho Pak Dan. Matur nuwun, terima kasih. Sing
megai adoh. Ya, sing megai adoh, sing Hong Kong, Taiwan, wis ning ndi ae lah. Sing penting tetep rukun. Aja rukun tok, Pak. Liyane rukun. Tetep rukun. Liyane gak. Lah, aku gak terima rukun. Ning ndi iki tetep kudu rukun lho, Bung. Gak terima rukun. Liyane dengan liyane ayo. Tetep sakinah mawaddah lan warahmah. Jadi sing keluarga ya tetep ayo kita bina keluarga yang harmonis. Ku lho, golek rezeki ya sing kaya Abah ya. Ya, bener. Akan barokah asal halal. Nah, terima kasih tetap di channel ini Cak Percil Real. Dan mari wis ngomong toh. Ya, saiki kesimpulan. Simpulan. Kesimpulan iki kan iki critane pokoke ben bengi tak gawe kesimpulan sampean. Ya. Kan critane perkorone apa kuwi jenenge? Critane iki piye carane piye? Kasarane piye? Bojone wong liya. Oh nyenengi bojone wong liya. Nah, kan ndak oleh kan? Enggak oleh no, Mas. Ngomong kesimpulane ning kono. Untuk teman-teman yang ada di rumah, kesimpulan dari cerita pada malam hari ini bahwa kita janganlah suka kepada istri orang. Kita harus mencintai istri kita sendiri. Lah, bener-bener. Sampean kan wis berpengalaman. Lur, mesti ngerti. Lur. MC wae lar-lar. Lah gitu mau bahasa Indonesia. Iya, iya. Jawa Lur. Ya, Jawa. Kita tak omongin kabeh. Nek seneng bojone wong ki oleh. Loh, sik to. Piye to? Piye to kok seneng bojone wong kok oleh ki lho? Sing larang sapa? Lho, piye bisa? Sing penting awake dhewe tetep iling karo keluargane lan bojone wong ki aja nganti dimilik. Seneng kuwi ndak apa-apa. Ya ora. Seneng berarti karena kita itu sesama. Iya, iya. Ya. Ya, ya apa ora? Wake sporter ya, akeh sporter. Setuju. Setuju Pak Manager. Lah kok David muni, setuju. Pak, maksudnya gini Pak, manu Mas Percil maksudnya gini, seneng iki pada sesama kita sesama itu tetap seneng. Tapi ojo milik tenanan. Jangan memiliki, tapi cuma suka. Cuma suka. Segese umpamane sampean nggo bojo wah, weh, bojone Pak Kurat teh ayu jebule. Yo mung seneng tok, tapi kita tidak memiliki. Bener. Tidak masalah. Ya Pak. Seneng itu bukan berarti kita itu harus mencintai itu enggak gitu. Mencintai itu wajib. Loh, wajib. Loh, mencintai wajib. Mencintai karo bojone wong karo wong liya ki wajib. Kok wajib piye? Lah kita kan sesama. Sesama harus mencintai. Cinta mencintai. Tapi tidak boleh memiliki. Lah. Cinta itu tidak. Duh. Lah, sok sondok. Setuju, setuju. Sondok kuwi dhewe. Ya ngono lho, jarane. Bojoku lho delokan ruwak-ruwak. Kurang ajar. Kita tetap saling cinta mencintai, ya. Sayang menyayangi. Bener. Ya Pak Aidwi kan sebagai sesama manusia, walaupun kita itu sudah diciptakan berpasang-pasangan, tapi ada kalinya kita itu diciptakan mempunyai rasa sendiri-sendiri. Nah, sekarang lagu Mas. Lagu. Wes mari ngomongin nuturi lagu. Lagu. Lagune berhubungan dengan perselingkuhan. Perselingkuhan. Sing penting Pak Aidwi ki disiplin. Disiplin resik sebab kebersihan itu sebagian dari kotor. Loh, iman. Lah nek gak kotor apa bersih sih? Oh iya. Bener. Jarane terobos. Iya. Anak bae anu. Nadane apa? Lagune. Gua mau kene ngene kudune ngomong lagu. Lagune dhewe ya. Lagune apa? Ciptaan dhewe ya. Wis pokoke lagu enek berhubungane dengan iki. Iki cerita. Cerita ngono. Percintaan lah pokoknya. Percintaan yang tidak dikehendaki oleh bapak dan ibu. Oke. Ya. Pak adak ne. Sopo? Sopo? Awakmu sapa iki sik? Awakmu sik. Aku kan sing kenceng. Aku wis gak kenceng belas lho Mas. Ya sekali-sekali kenceng to. Aja ngemblok. Lah kenceng piyene kene lak kudune awake dhewe kan saking suwine prei gak tanggapan. Tak contone opo piye? Kita ceritani sih. Oh iya. Jadi kan arep ning kene soalnya. Iya. Ning kene kan suwe gak tanggapan. Ning kene kan kudune bendino iki abdi iki mbuh piye belajar golek bahan apa ora ning kene. Ya piye? Ning kene iki pokoke ngadep wong papat kuwi mabar. Mosok ngono kuwi. Bocah aku mesti nesu lo kadet. Ning mburi mesti tak senani. Heng, kowe jane menungso apa duduk aku ngono. Lha terus? Wong kok bendino main PUBG ae. Badok kan PUBG wi aku ngono. Lah kemarin ngono kene. Kurang telu, kurang sitok lho, sik telu. Iya, aku tahanan.
aku ngono kuwi maksud saiki. Marai Rama, mental cilik lah. Rama, Mayangkara to ajar. Rama kalau sing bocah anyar. Sapa? Alex, iku to Bambang Bos ya? Bambang Bos. Bener. Nadane. Yo, aja guyon iki. Oke, lagu. Contoh nih ya? Oh iya. Tresno kuwi tidak hanya memiliki. Tresno kuwi harus dadi siji, tolong kanca rungokno. Tolong rungokno omonganku iki. Mamra. Aku seneng karo kowe. Kowe seneng karo aku. Tapi aku ngerti. Deng-deng kowe saling mencintai ngono lho. Eh, okay. Awakmu. Nadamu apa? A minor, Mas. Judule mbakku ki mau Rowo Kangkung. Rowo Kang. Kayane sambel dosku lagu ku. Capok. Tak judule sembarang. Cintaku. Kuwi lagune kancane. Kuwi lagune kancane goblok. Eh, kuwi lagune kancane. Piyo. Spontan mundi, Heng? Spontanmu. Oh iya ya, sorry Mas. Ya gelan buyon maton ora iso spontan iki. Ha. Anu ki aja minor Mas angel. C. Nah iki. Awan bengi ora iso duri. Liane. Ape kok sembok pek sik lho. Liane. Heng. Spontanitas langsung. Kok iso apa ora? Aku terus nyanyi apa? Lho, ya lagumu dhewe no. Awak dhewe kudu berkarya. Ya ora paten. Heeh. Ayo. Kenging. Laguku kuwi kangen suarane ku laguku tak sothek ndasmu. Kowe kudu langsung tak. Lagune akeh. Oke. Heh, lagu ciptaan saya sendiri. Judul apa? Enak mas. Iya, iya. Mayor apa minor? C. C apa? Ya wis C langsung mlaku. Loh. Hei. Ciptaan saya sendiri. Iya. Ciptaan Cah Hengki. Tung tak tuk tang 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 tang. Maria mesutulai. Aja seneng karo tangga mergo kuwi dosa. Iya bener. Aja seneng karo wanita sing dudu jodhone. Aku meneng wae mergo ana sing duwe. Iya. Ben ra konangan ayo padha delik ning kene. Mariam Soto Laila, oh Mariam Soto, oh Mariam Soto Laila, oh Mariam Soto. Ojo seneng kowe, kowe tau aku golek. Hop, kutekku kok. Hei, nada dhewe. Nyapuk kok terus. Aku senengane cil. Kowe ndak nada dhewe. Jare cak percil. Seneng tonggo ora oleh. Oh iya iya iya. Cerita percil ngepek bojone wong ora oleh. Sik. Kuwi gak nadane. Jare Mbah Cokro. Lagune sapa? Lagune dhewe. Lagu dhewe. Balike Om Mariam Soto. Oh iya. Cerita percil nyenengi tonggo ora oleh.
Iki mau. Iki judule iku. Apa? Apa? Soto. Sowimen. Soto Kanigoro. Iki ade rasa teman-teman rasa suwi-suwi. Ya, kita boleh ini tenan iki. Tak boleh sing iso nyanyi tenan. Sing iso nyanyi tenan Mas. Kan rene. Nah, tenan. Wah, bisa dijadikan momentum. Lah, aja momentum. Kuwi dadekne ning kene didadekne apa jenenge? Akuarium. Iya. Percontohan oh gitu. Industri musik di Indonesia. Oh gitu. Nek ora wong iki sing nyanyi, tenang ya, Mas. Coba kita tanyakan kalau enggak sih. Ayo cepat ya. Cepat, cepat. Cepat yang terbaru ya. Oke. Okay. Om Mariam Soto Laila. Om Mariam Soto. Yuk kita sebarkan. Om Mariam Soto Laila. Percil dalam jadi tukang mic tau saya iya ini bojoku jadi tukang nyampur tukang mic oh omongnya biaya karo iki oh iki ya rasane rada angel rasane angel iki gitu ya Bali iso Madura iso bisa kenken kabare beli aduh nah Pak dikengken apa dikengken apa nih lho dan oh bahasa Jawa sakit nggih sakit masyaallah pikirku bahasa apa ngono Juki jampitan anu Dugui, Dugui. Dugui, oh ya rotok kanu kan tadi rasa ke barat-baratan mas. Ini Dugui rasa, Dugui. Mas, maaf lo. Iya. Dugui. Iya, rasa ngenyak bujuk mulu gitu ya. Waduh. Bujuknya Pak Akumnya sih dulur. Berarti gue liat bintang tamu ini nyemoni bujukku ya. Yuh. Pasang. Dugui jam bintang nih wau. Jam kali. Jam kali, wah luar biasa. Matur Mbah Nuwun, sampun Dugui beriki. Kalau gini matur Nuwun, sakit Dugui beriki. Anggih. Nanti selamat. Eh, nanti anak kulo nih. Oh. Oh, selamat Kerry, selamat Kerry. Oh, selamat Kerry. Nun sewu Pak Benjo. Dalam. Dari mana tadi perjalanan dari? Dari Solo saya. Solo. Yeah. Lewatnya mana? Malang. Enggak, saya biasanya lewatnya Madura, Pak. Oh, gitu. Yeah. Kok malah adoh toh? Nggih, nggih, nggih. Solo lewat Malang, lewat Madura. Nyapa toh sing numpak kene kok nyapa kok bingung. Yo manut jalure toh, Mas. Sing nyapa lah sik dhek sing rapi ning Madura. Ora enek elek, ene wong takon iki. Mbok menawa kesasar iso. Lah. Oh, iya. Kuntet tapi neng gentengnya larane jember sik. Wih. Merga apa, Mas? Yo golek Mariam Soto. Iku tadi. Pak Benjo. Ya. Yeah. Sehat nggih? Alhamdulillah. Nggih. Umpamane iki lak diomongne lak luar biasa. Beliau itu dulu sering nih Jakarta. Wah, tenang. TV nasional-nasional. Wah, wah wis, luar wis biasa. Merambah. Awake dhewe selaku junior, ya, ya. Awake dhewe sing belajar. Sok-sok lak dhek mlesat-mlesatne lagu. Iya, iya. Sok-sok apa sing dipelesatne ojone kok lagu. Uripe dipelesatne ya Pak Dadi. Tapi kenyataan, pancen Mas Benjot ini... Benjot apa tuh? Benjot! Mas Bajul! Bajul. Mas Benjol! Mungkin ini nostalgia. Nostalgia. Yang dulunya sering nonton Mas Benjot di layar kaca. Seorang vokalis handal. Yang... Handal apa Mas? Loh, iku Pak Jo, sing saman dulu, tim yang saman dulu. Kru, oh iya, kan dulu disus, tim lu nggih. Dulu kan tim lu kan, wis luar biasa. Yeah. Sama ning di ning kono culung ning Kalimantan, culung ning di ngono ning was tim. Oke men to Mas? Gak apa-apa lah wong kene wong rada nyeleneh kuwi mikir loro. Oh ngono. Iya. Ini Jawa Timur Pak Dek. Iya. Jawa Timur ki nun sewu omongane sok-sok rada kasar. Oh nggih. Okay. Dadi omongan iki sok-sok ya iso halus. Siji desa mawa cara. Heeh ya kuwi. Wong meneh nembang-nembang apa? Loh bisa semua, sampean iki ada-ada kok. Sampean iso ya? Nembang apa iso? Nembang. Ki kan ning kene komplit campur sari, mesti iso. Campur sarian iso. Ya? Iso. Maaf Pak. Saya alirannya Jesse. Jesse ora? Jesse ora kirek to? Jesse iki apa ora ning kene? Kae dasi, Pak. Dasi. Dasi. Jess. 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 Oke, oke. Mulutnya beda ya, Pak ya, beda ya. Iya, ya. Jesse ya. Nek wong biasa sing wong standar normal. Jesse. Jesse biasa. Jesse. Iya. Iya ya, alirannya beda ya. Iya. Kalau jenengan Jess ya. Iya. Kalau campur sari mboten nggih, mboten. Coba ditinting. Wah, lho. Jess kok tinting yo anak. Katanya enggak bisa campur sari. Oh, enggak ada tinting. Ada adanya. Iya, ada. Ada. Coba ting. Apa enak lagu Jess? Monggo ditinting pelok. Jess apa pelok? Jess yuk
iso campur gamelan Mas. Oh, gamelan bisa, bisa. Iso campur wedangan ya iso. Oh iya iya iya. Ya luar biasa loh. Campur kucing. Ya iki bakul. Bakul sego kucing Solo ya iki. Jazz lagunya apa ya, Pak? Boleh ini lagunya Smash itu. Oh, boy ngomong. Bahasanya sing cinta luar biasa lho, Mas. Wah, wong cinta luar biasa ta? Kuwi Anmes. Ah, iki sing bener. Mes beto kulute beto. Oh iya, lambene beto kan kene nyongot, Deng. Dadi mes iki pupuk. Mes iki pupuk. Iya, anu yo nun sewu. Iki grup sakmene mbane iki sing petani yo mung sitok tok. Oh iya, alhamdulillah. Sing ngopeni wong sakmene iki. Iya, alhamdulillah. Omongane paling yo mes terus. Pupuk terus ngono-ngono kuwi mongan. Iya, iya. Coba lagunya apa tadi? Cinta luar biasa. Wah, luar biasa. Biasa. Oke. Okay. Boleh didinding, Mas? Yo. Oh iya, enggak iya. Nadanya, nada. Kunci. Saya di mana, Mas? Kunci saya? Loh. Di sini. Lah sampean taruh mana, Mas? Taruh mana kuncine sampean? Di sentong ya? Enggak, maksudnya kunci ini nada. Nada situ. Bilang nada gitu. Eng, sesok jonggongan aneh, ngwangel jam omongan. Loh. Ane iki ya sumbangan lho Mas, sumbangan. Oh, sumbangan. Kajijan kan iku ulang tahun. Oh, jan sepeda. Iya. Iya. Sumbangan kajijan. Angel ya. Kunci, golek kunci lho, kunci ning arepono digoleki. Seberapa, Mas? Sakmene lho, Pakde. Sabar. Iki lak yo wong kulon iki lak yo wong beda-beda. Wong Solo iki lembut. Wak iki jane mutah kuwi to iki. Waktu pertama kali kuliah cirimu. Akhirnya, ini kok salah lagu umur apa ini gini. Oke, sudah siap? Ya, oke. Intro dulu apa saya dulu? Gini aja, kalau anu yang siapa yang duluan nanti ditabrak dari belakang. Seperti Megan itu. Sabar. Bintang tamu loh, Mas. Bintang tamu ini jauh-jauh dari Solo loh, Mas. Sepet rasanya. Sing telepon sapa terus jane mau. Wah. Sing telepon. Ya. Yang itu loh yang di situ. Iya, ya, wong di situ ya. Boleh ya. Wih, dane sing nelpon loh, Mas. Wong iki ane air supply dah ya sudah teko iki. Iki jane banci kok pete. Ora, lanang. Lanang kok nang ngene, Pakde. Oh, ceritanya iki mau berarti. Lho akeh ceritane. Ceritane iki kudu. Waduh ber... Dua sidik mas? Eh? Dua sidik kibotnya rasa digantung Pak De. Waktu pertama kali. Sedana. Walah hangelang. Eng! Wijane kemenai gulunya digorok. Saya sabar mas. Sabar. Hei, emosi. Bintang tamu. Bintang tamu emosi kan jane susi. Wes ya mas. Urok! Karepmu wis karepmu ora karepmu kok rupane. Aku nyanyi ini Mas. Loh, sama nyanyi ning kuburan kono lah ndinge. Sabar wis to. Ini ngarepe kancil. Iya. Lagu banyak apa cil? Caping gunung. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir. Rasa hati ini atau tipis bisik itu inginkan dirimu. Suara lembut menyapa, geloranya hati ini tak kusangka. Kartonyono ningali medio janjimu, ambro cakak utur yang api. Sakapaya dewe Oh iya, Oke, sampean. Sampean sing nyanyi. Iya.
Kompromen to Mas. Apa? Jarene empu. Jare sing ora oleh, telek gak oleh. Sing ambyar, sing ambyar. Ora, ora. Ya sing ambyar, sing ambyar. Enak sing ambyar. Ya sing ambyar ya Mas. Oke oke. Kartonyo no ning ngawi bedot janjimu. Demok letok gedhi, demok letok gedhi, demok letok gedhi, letok gedhi, letok gedhi. Liyane telek ora nek to Mas. Jare sing ambyar. Jare sing atos. Ya tapi yo sing atos ya. Atos. Ya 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 ya. Atos. Atos. Sing atos ya Mas. Oke oke oke. Ayo. Aja lali sing atos. Oke oke oke. Iki atos banget iki. Iki atos iki. Atos. Kartonyo no. Demok untu atos. Demok untu atos. Demok untu atos. Untu atos. Untu atos. Gue malas ini raun atas ayo. Apa? Untuk merongos ayo. Gue sedih lo. Sedih itu. Aku nak ngomong untuk merongos, udah kan bujuku. Ngomong piye? Iki lo sih ngomong. Demo apa? Demo apa? Malah aku nanya nyus. Ya ora oleh mutung. Ora oleh mutung. Bintang tamu ora. Sampean iki didatangkan dari Solo lo Mas. Atas rada gencer-gencer napa ya? Jadi ginjal. Ya, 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 ya. Sing, sing rane kaitane karo telek lo ya. Ya, ya, ya. Hei, sing, sing, sing. Warnane apa? Warnane sak-sake. Ijo kena ijo. Ijo. Pokok ijo kuning lo. Ya, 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 ya. Ijo, ijo, ijo. Oke, oke, oke. Hei, ijo ya. Ijo, ijo. Atau ijo coklat, coklat cikin ya. Ya, ya. Mau. Oh, kak. Wes, ijo, ijo. Sing penting rak kuning lo. Ya, penting rak kuning ya. Ya, wes. Kartonyo. Berdot janjimu demok umbel gedi demok umbel gedi demok umbel gedi wih ijo gelani banget Mas. Iki kok aku sidane Ramadhan lho Mas. Ben nyapa Ramadhan radoan mangan goro-goro segak amu Mas. Terus opo ngomong opo ayo ya sing penak lho Mas piye demok opo ya sing manis-manis lho. Oh manis. Oh, alah manis. Lah ngomongo sama nang manis tak golekne. Akeh nek manis. Manis kene akeh bro. Sing manis ya. Sing apik lho, sing apik lho. Sing apik ya. Kok aja kromoke iku ya, aja kempro, aja kempro. Iya, ndak, ndak. Ya. Kartonyo no ning ngari mergo janjimu. Amro caka kudu rutu nyangenane. Demok rondo. Saka. Demok rondo. Demok rondo bundet. Melu iya lho. Poso melu piye to? Melu. Demok rondo ngono. Karo Mas aku mau ora gelem saiki bahasan rondo gundek gelem. Rondo gundek iki senengane Pak Po Kuntet. Oh iya iya iya. Nyapo. Nyanyi Mas. Ya, Pak Kuntet istimewa. Wela. Kalau suaranya istimewa. Pak Kuntet itu dulu kalau enggak salah juara apa Kuntet? Bulu tangkis ya. Loh, ora nek kene apa bulu tangkis karo juara catur. Catur. Oh, catur. Sama catur musuhnya digawe lagu dek langsung turu akhirnya menang. Oh iya. Lagu sama nopo Arab usselai Magadir. Iya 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 tak tak itu tak ini juara hebat. Oh siap lomba delian ini nomor siji orangnya kaitan hubungannya apa orangnya kaitan juara siji lomba delian tenang iya enak lomba ya delian lomba oh, ini tenang ya wis ledo kangen iki ndonga bareng iya, iya, oh iya iya seli untuk itu ya untuk sing dia lali aku ya imam mesti mbok entai mesti mbok entai mesti mbok entai dah iki wis bar sinau kok Banyuwangi akeh lah ilma walau jabar hati suarane niku Gilma walang jabar khoti wala salam min ba'i wala risalah ya hajir oh walang risalah
ya haji biadi syail bari biadi syail bari eman teman wong ganteng ora sembahyang ganteng enti karo Nabi Yusuf iku Nabi Yusuf ganteng yo padha sembahyang ya bareng-bareng salawat sembahyang eman eman teman wong ayu ora sembahyang Siti Fatimah ayu yo padang sembahyang Siti Fatimah ayu yo padang sembahyang Sulaiman melarat yo padang sembahyang Nabi Sulaiman melarat yo padang sembahyang salina salina sebelum jenengan mandap kali rencang-rencang sebab nengkian durasi cuma 1 jam setengah sama saat dengan mandap harus nyanyi lagu saya yang terbaru Pak Net. Lagu WDW grupnya WDW yang terbaru itu judulnya Kasmaran ya tak judulnya judulnya Kasmaran wong lagi seneng Pak siap Pak Jo wong lagu sama di lagu apa Jo mau apa jenis judulnya apa mau Loro Jabon Jeru Loro Jabon Jeru Siti Suwiti ya Pak Jo Suwiti tak sama nyanyi loro ati iki wah loro tenan wajahe koyo ngono ngunes tenan iki jelek wajahe tok wis luwara lho ya Pak Jo eh Pak Jo ora usah eh ora usah ngono apa setruk sampean kok ngene-ngene kok biasa iki aku loro ati iki loro ati iki bebasan tan antuk tombo terus nangis rino wengi
koyo tanpa guna. Wah, masyaallah nek koyo ngono ya. Lagu enes banget terus ya, Pak. Koyo nyawa iki. Masalah nyawa barang disambung kok. Bisa saka raga. Alah wis bongko wisan. Terus Pak Yo. Koyo ati iki. Tatu diuyai. Wah, wis tatu diuyai prapa weri. Berih no. Terus Pak Yo, Pak Yo, terus Pak Yo. Loro, sakmene Pak Yo. Aku orang ngira kowe teko ninggal tresno. Ya mesti ninggal lho rupane koyo ngono ya ta. Iya iya. Terus. Aku tak meresapi lagumu terus. Ra kepikir waktu endah loro lopo. Masalah ra kepikir waktu endah loro lopo koyo ngono. Bareng-bareng basa terus ditinggal. Sakne aja mesane. Terus Pak Jo. Tinimbang kasiksa. Alah heeh. Loro jiwa roko. Oh, tenan Pak Jo. Lilo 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 aku lilo. Walah kuwi terus dililakne ya. Yoh yo lak cara aku wedokan koyo ngene tak pateni. Gila. Loro ati iki. Bebasan tan antuk tombo. Terus. Nangis rina wengi koyo tanpa guna. Lah iya nangis rina wengi koyo rane gunane. Sakne ya. Sakne kuwi lakone sapa to Pak Jo? Heh? Lakone sapa? Lakonku dhewe. Enak iki. Iki sampean nyanyi ini enak wong iki ya iki campur sambel lotis enak epo. Cacang niku langsung candakan Pak Jo. Langsung garap. Loro ati iki. Bebasan tenang tuk tombo. Hey. Nangis rina wengi koyo otan pokudo koyo nyawa iki bisa sokoroko koyo adi iki tatu diuyai tuk tak rap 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 aku orang ino koe teko ninggal beso. Kasmaran. Tak kayak tulisan yeah. Loh, tulisannya mau di Pak Jo. Aku mau duit tulisan. Aku mau duit tulisan. Nadane F ya. Atiku seneng. Pak Jo, resapono laguku. Saman sing muni. Atiku seneng. Ra karu-karuan. Ape ketemu karo kebetan. Ya ora? Ati dak dikduk wis yen lagi kasmaran karo bocah ayu ra ono tandingan ya piye menurutmu piye Mariam sutul iki ditambahi ngono apik jane ya kok ya hek ya aku jalan enek tambahane meneh enek tambahane ngene iya enek bacokro bener ayo yuk ya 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 langsung kasmaran. Hey, awak. Hey, Olia. Water, banyak berce. Hey, ayo yo. Yeah. Ayo. Hatiku senang. Karu-karuan, hey, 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 sampai ketemu,
Penak lagi. Lagu ni. Penak. Elok. Penak. Penak. Kompak. Sesuk di Gowongulon. Kayak apa? Rekaman. Kayak kene Medion. Pak Jo. Dalam. Mas Hengki. Terima kasih. Matur nuwun. Sanes wedal kepanggi melek. Kalau tak terus nelakon. Lakon istimewa. Apa pak? Pilih aku atau dia. Wes. Apa iki tenan? Geger nih lakon iki. Lakone geger iki kudat mari wis digrebek terus ketemon RT RW lurah akhirnya terus kon gaekne tiang karo listrik.